akan OTW ke Simbah. Jompo guys di Sepoko. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. Bisa dicocok apa-apa? Apa lumpur ini, oh? Hari ini kita sudah sampai rumah Mbah Jompo ya, Mbah Tumirah. Itu rumahnya kok kayaknya sudah tidak dipakai lagi. Gimana ini ya, lagi dicari sama Oh Hitong di bawah mungkin itu. Nah, sudah berlubang-lubang, bro. Dan kita cek sebentar ya, next. Rumahnya sudah kosong. Halo, assalamualaikum. Tidak dikunci, batu mirahnya udah tidak ada di sini. Assalamualaikum. Mboten saged jalan. Iya, jalannya mboten saged wong pun napa mawon krikune sedaya ora. Nek maamen niku ngeroso. Tapi memang sudah tidak bisa berjalan. Dan iki simbah teng pundi? Jalan, jalan. Kok tamprek kok mboten saged anu lah. Kula mriku nggih, tamprek mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa tapi kan. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Kan biasa tilik simbah masalahe petang kidul ngono. Tamprek iki ee tamprek. Mboten napa-napa nggih. Bingung niku. Pun ngoten. Pun wudom. Tapi niku pun ngagem seragam. Ya nggih, tapi kan niku ajeng kula diresik ya, ajeng kula tusi. Nggih, amit-amit. Tapi sampai saya kata sih, anu matur. Simbahnya ini sudah tidak bisa. Aduh, sudah kurus sekali simbahnya. Sing-sing biasa nilai simbah tang kidul niko. Dan ini mau titipan gih simbah. Tapi TP kali Budi mawon gih. Dan ini simbah yang pun tengah ada pemutan kasuri kali anu. Niko dipan sing teng kidul niko dipindah mriki mawon. Nggih, menika kosong Mas. Ya niku pindah niku sepunggal niku pun teng anu teng lemah mriku, Mbah. Nggih. Pindah teng nginggil mriki ra, Mbah, teng kasur klosone. Niki wonten titipan nggih, Simbah, paringke pundi mangke? Iki tak titip pantang ibu Imawan nggih. Dengan sapa niki nek mang anu? Marobyong ya. Mbah. Tak titipe kali Mbah Robyong nggih. Nggih. Nggih niki jajane kali anu titipane anu. Sipa yo mriki mulih ampun teng mriku. Rodok mriki nggih. Ini akan dipindahkan sama Oitong. Mbah tak angkat nih, Mbah. Angkat nggih. Geser iki nggih. Sing kok ning. Kula mboten saged njunjung
malah di tanah simbahnya. Kuat oh. Nengki mau tiang jalan mau nyorong apa malah kula mas. Membentuk sakit ni mana nak mak amel pun gay. Awas gelas itu bentuk. Sudah dipindahkan sama Ong Hitong di kasurnya ini. Aduh mbak, jenengan tak tambah kurus gini mbak. Sehat mbak nggih? Sehat terus mbak nggih. Ini simbah harus ini dari tim, untuk tim yang ada di luar segera merapat. Ini Pak Lurah dan rombongannya, ini simbahnya sudah tuh. Ditunggu kedatangannya ya Pak Lurah, Pak Camat juga semuanya ini. Pun iku titipan iku. Nggih. Ngono. Parenge putih niki, Bu. Terus ana ten mriki napa? Wis beto mriko mawon. Iki beto mriko mawon pun. Nggih. Nah, ini. Nek niki Mas, ini kakaknya. Kakane iki niku penjombo kok. Banyak tapi tasik saya sehat, Mbah. Kados niku mboten kertas. Oh. Bingung niki. Sony kali Itong Bandar Tilik niko beto mboten mboten usah pun, Mbah. Mboten usah, mboten usah, mboten usah. Nggih, nggih, ini sudah. Mboten kertas sinten sih? Simbah pun mboten saged, mlampah pun pinten taun? Kapan taun pun? 4 tahunan. Nggih. Sudah 4 tahun berarti ndak udah ndak melihat. Pripate mboten? Oh, mboten pirang apa. Nggih. Berarti mriki posisine itu desanya tumbrep nggih. Nggih. Nek dukuwe napa, Bu? Dukuwe namine Cepoko. Oh, Cepoko iki. Nggih. Ini simbah sekitar umurnya berapa tahun? 80-an. Oh, Mbah, sinten namanya? Mbah Casman. Mbah Casman. Jenengan Bendar. Nggih. Mbah Casman nek niku Mbah Tumirah nggih. Tumirah lagi ini cerniku bapake. Siap nggih pun.